tresnanipun para panitia ing Tigrejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong warai iki. Dikira ngono lho Pak paling ya Pak yo. Iya. Kok menawa dhek ra tega karo awakmu ya. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis ngono ngomong. Mulane menengae. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah, ya